Boten nyono boten ngira paduka Raden Gatotkaca nyuwun pangapunten. Menawi kula kirang tata krama, kirang udanegara panjenengan ratu wonten ing Pringgondani, kiranging tata krama udanegara kang sarta unggah-ungguh, kula nyuwun pangapunten. Ora dadi baya pengapa penemban. Pancen panjenenganmu sadurunge urung tepung lawan aku. Kula niku pun ngikuti panjenengan. Wonten ing donya semu menika kula ngikuti panjenengan. Mila kula ngertos panjenengan rumiyin nalika isih umur setahun. Nalika semanten dados jagone para dewa, isa mateni ratu Inggiling Wesi Prabu Kalawarsana lan patihe Sekiputantra niku ing ngatasé panjenengan jek umur setahun isa ngalahne buta sekti Mandraguna Prawira Jayeng Palagan. Ya, pancen kanyatane kaya mangkono. La dalah. Sugeng tindakipun. Ya, penemban. Nes kala paraftaku ora nyandung sambi kala sawijapa. Takdim kang sarta taklimku tampan ana penemban. Nggih, sampun kula tampi andhetaken jimating gesang kula. Napa nuwun sewu panjenengan badhe nglamar anak kula wedok niki? Kosek to. Nek dikersane saniki monggo dipun beto kemawon. Pancen kula ndang pengin duwe mantu, saya duwe mantu Raden Gatotkaca. Ndah kaya ngapa bungaing manah kula. Bapa mbok aja ngono aku isin lho kowe ngomong ngono kuwi. Kaya aku ira payu-payu. Meneng ae to tak golekne bojo tapuk cangkemmu engko ora. Ora gelem usaha dhewe. Wonten wigatos menapa keparenga kula pun jayeng sabda nengga dawuh menawi keni winedaring kathah kula sumedya nganglungaken jangga ning Karna nyadong rumeting sabda sabdanipun Raden Jabang Tetuka. Ngene ya penemban. Ingkang angka sepisan tekaku oneng pertapan Cemara Kandang, Cemara Gading. Kepingin panuh lawan panjenenganmu nderek tepung nyambung silaturahmi. Nggih. Angka loro nak yenake kahanan kawilujengan kebagas kewarasan. Pangestunipun keluarga mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng. Lah, sing angka 3. Nuwun sewu. Apa bener? Panjenengan kuwi duwe putra ingkang mijil pawestri anak wedok inggih sing sesilih Dewi Jayeng Resmi. Lah niki anak kula dikersane napa pripun? Kosek peneban kosek. Bapak ki aja ngisini aku ngono lho bapak. Aku kaya prawan rapayu rumasane tuwak tewek. Meneng ae tak loloi gedang goreng lho golek omong ae. Golekne jodoh ngomong ae. Pripun Raden? Ngene. Bares kures Bloko Suta blak kotang terus serang. Tekaku rene bakal ngebun esuk ngudan sore. Tegese nglamar marang putramu putri sing jenenge Jayeng Resmi. Monggo. Sik to. Monggo. Mboten kaude saniki KUA lah. Wong. Nduk macao sing ayu kono. Macao sing ayu pipine iki dipupuri, lambene dibengesi. Gen cantik gen ayu. Ana. Moh popo aku enek ngene iki wis ben ngene iki ora.
waranane wong yen luhung betah topo kurang guling-eling salah jatmika yen wacana kudu manis yen wacana kudu manis menawi badhe ngamar dumateng anak kula monggo den saestu kadidene kejugrukan Mukir Sari keblabaran Segara Madu pancen kula menika ndambak-ndambakaken anak kula wedok niku namung setunggal anak kula nggih namung setunggal menika kula pengin duweni mantu kepengin gendong putu pekasanipun paduka tindak mriki menawi badhe dipun lamar panjenengan Raden Gatotkaca kula tampi sak menika ugi Gusti aku tak matur tekaku rene pancen bakal nglamar marang putramu putri si Jayeng Resmi lha nggih ning ora nggo aku lho lajeng kanggo sinten kanggo adikku Bambang Wisanggeni dina samangka sajake wis nibake rasa tresna kelawan anakmu wedok si Jayeng Resmi mula aku minangka laku duta tegese utusan saka adikku Bambang Wisanggeni apa dikeparengake putramu putri tak boyong minangka dadi Jatukrama tegese bojone adikku Bambang Wisanggeni bumi gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lur ginsanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu Wukir moyak mayik saking jas Baliwara lumare sang gandrung Tuhari Sumitra tanaya parandhe Irekata sang Gatotkaca dina mapak araka suta tekapira kresna parata manahar muji sakinira Sinuwun Bama Nrakasura. Ya, Penemban. Aku sing teko pinarak sinuwun. Ya. Tetek nyogung aluhur dasar gagah warananipun Kanjeng Sri Narapati raja kang ngabol ratu Pontapota maning katong sarawuh paduka sinuwuning Trajuk Trisna Prabu Bama Nrakasura kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka sinuwun ya Penemban Begawan Jayeng Sabdo
Wis sak tampa bener becik akarya bungah ana telenging manah. Ora liwat pangestu wae tampan ana iye. Kula pundi saengga jimating gesang kula sinuwun. Wonten migatos menapa kawis tingal sumengka pengamak bojro. Sigra kang mawa gita-gita hang mengku gati. Penemban. Dina samangku apa bener? Kalamun to mburimu wi anakmu wedok sing jenenge Jayeng Resmi. Nggih. Menika anak kula wedok pun Jayeng Resmi. Lajeng wonten wigatos menapa dene paduka kalenggan samangke ngene.